Taklimul Muta'alimi ing aran kitab Taklimul Muta'alim. Taklimul Muta'alimi ing aran kitab Taklimul Muta'alim. Thariqat Ta'alumi kan dadi dalane Tore pertahanan yang jadi dalamnya belajar, yang jadi dalamnya belajar. Wajah al tuh landasi ake sopo ing sun ing tak limal meta alim. Bajaan kuhulan dati ake sokoin syukin ta'limal muta'alim usulan ing piro-piro fasol fasol ki podokaro fasol ki sakni sarut bab nanti bab ya bab 1, bab 2, bab 3, bab 4 bab 1 tata bab 1 bab 1 dari anakku bapak Israel ini kaya bab 1 jadi bapak ya bab 1 ya kayak gandlok gitu jadi enak bab ini sore bab itu enak fasol jadi fasol itu lebih ringkas daripada bab enak bab jadi nek fasol kuwi rada cilik padha karo RT karo RW kuwi ya RW kuwi bab RT ne kuwi fasol rada cilik gitu. Bismillahirrahmanirrahim wa ja'altu lan dadakan sapa yang sunen ta'limul muta'allim usulan ing pira-pira fasol faslun suci fasol Faslon suci fasol Bimahiyatil ilmi ing dalem Bimahiyatil ilmi ing dalem pentingnya ilmu Bimahiyatil ilmi ing dalem pentingnya ilmu Nanti saya mengatakan ini sejati ini ilmu
Bima hayatil ilmi yang dalam sejati ini ilmu utawa pentingi ilmu wal fikhi lan ilmu fikih wal fikhi lan ilmu fikih wafat dihilan keutamaane wafat dihilan keutamaane ilmu fikih wafat dihilan keutamaane ilmu fikih nek rujuke nek ngarep sithik ngono iki tinggal kayak garis seret ngoten kok ya seret ngoten wafat dihilan keutamaane seret sithik ngoten wa faslun faslun suci fasol faslun suci fasol finiyati ing dalem nerangake niat finiyati ing dalem nerangake niat fi halit ta'alumi ing dalem tingkai belajar jadi apa namanya fasol tadi menerangkan ilmu itu ada berapa peran fikih di dalam syariat Islam itu seperti apa nanti diterangkan di sini. Kemudian fasol selanjutnya niat itu hantalu menerangkan niat niat yang benar itu seperti apa dalam niat ini. Kadang diterangkan kemarin banyak orang yang mencari ilmu, induk ilmu, dadi wong pinter tapi ora iso manfaatne ilmu, ilmu ini krono salah niate, krono salah niate, niate salah, sebenarnya boleh berangkat, makanya sesuatu perlu yang namanya niat. Agar perjalanan itu menjadi mudah menjadi ibadah. Nah, kita semua melakukan sesuatu tanpa ada niat. Angger-angger itu angger melok rubyu berarti itu melok rubyu. Niatnya kudu sing apik, niatnya golek ilmu nanti akan dibahas di faslun faslun. Seperti halnya innamal a'malu bin innamal a'malu bin ya wa innamal likulli imrin ma amana tujuanku ilallah ai jukru ilallah min rasul. Faman kana tujuanku ilallah yusibuha awil rakyat. Jadi nek kakake dhewe ningate karo Gusti Allah, gale ini gale Gusti Allah. Nah, kakake dhewe ningate karo dunya itu iya dunya kita. Akan tetapi sering awake ningate kita niatnya karo Allah itu iya kembalinya ke Allah bahkan ada bonusnya. Kita juga mendapatkan di dunia peranan ke dunia perlu kita tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun suci fasol. Faslun suci fasol fikhtiyat ilmi ing dalam nerangake milih ilmu. Fikhtiyat ilmi ing dalam nerangake milih ilmu. Ikhtiar ilmi yang dalam neraka milih ilmu. Wal ustadilan milih guru. Wal ustadilan milih guru. Wasyarikilan milih kanca. Jadi ilmu itu kudu awake dhewe sing milih. Awake dhewe belajar iki milih. Nah, tenggene pondok pesantren. Iku di awal bulan masuk selain pembelajaran uang wajib sekolah wajib takror wajib
musyawarah lah wajib. Enek jam 10 bengi, jam 10 malam. Iku dibuka pengajian kitab siji loro telu papat lima enam tujuh delapan sembilan sepuluh. Sampai 10 mungkin sampai 11. Nah, sing ngaji berbeda-beda. Enek pak iki, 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 pak iki sampai 10 juga. Nah, nanti siswa akan menentukan pilihannya masing-masing sesuai kemampuannya masing-masing. Sing cah cilik-cilik di bawah apa namanya? Katakanlah kelas 4. Ikut kitab ya sing barane kitab cilik ngeten iki. Ora oleh melok kitab sing bodine sakmene ya ora oleh. Mboten. Meloke kitab cilik-cilik kaya Rubabul Hati cilik, Ta'limul Muta'allim, Tanwiful Qaul, Nasuhul Ibad cilik-cilik. Kitab cerita-cerita niku wonten. Jadi akhirnya nanti begini, mempraktekkan di Ta'limul Muta'alim, aku pengen ngaji karo Pak Kae. Krono aku seneng karo Pak Kae. Pak Kae yo pinter, yo ngalim. Akhir bismillahirrahmanirrahim tuku kitab. Contoh Ta'limul Muta'alim ngaji karo Pak Suhada, somomo. Nah, ngaji karo Pak Suhada. Jadi nanti banyak yang ngaji. Ojo angger nih. Milih siji, milih kitab angger, milih guru yo angger. Nek wis angger, akhire ngeten. Ayo. Nek wis angger, akhire. Kayak sithik to sing ngaji to. Kayak akeh-akehan kae. Aku tak melok ae lah. Tak melok ta? Kae akhir melok kae. Nah, delala. Antarane Pak Kae karo Pak Kae ngajine iki iku sing Pak Kae ngajine ya nang jauh ra tak penak, sing Pak Kae rada penak. Akhire kersu tibake diwas tuku kitab malah ngajine ora ape penak. Nah, ini ki sebabe pala yubarok laka. Sebabe ora diparingi barokah sapa sira ora diparingi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhir-akhire kitabe yo ora ngaji melok sampe kantan. Nah, niku pentinge milih kitab, pentinge milih ilmu, pentinge milih guru. Nek ora nang pesantren yo ora. Sampean ning sekolah MI pengen milih apa jenenge? Milih ilmu. Aku tak PKN tok liyane moh. So. Ga iso. Aku tak pilih matematika tok. IPA moh. Iso. Ora iso. Dipraktekkan bisa di pondok pesantren atau nanti kalau sudah setingkat SMK atau sanawiyah sudah mulai ada jurusan. Nek teng Energi Sari riyen nenten jurusan elektro napa mleh? TKJ RTB Nek Energi Sari kono SMK TKJ otomotif TKJ otomotif TB ya enek lah dalam hal memilih ojo sampe keliru enek cerita iku jerone tenan cenengane nang omah tukang bongkar pasang sepeda motor gandek tak takoki sampean sekolah jurusane apa mas jurusan komputer lah kayak neng omah senengan nih bongkar pasang motor pas tau betul ya kudu ojo peh ini nek TB tulisannya nek komputer apa tulisannya TKJ wah ini lo keren ya TKJ singkatannya apa teknik komputer dan jaringannya ini pilih itulah
Lah kok marah? Soal cewek dia tidak seneng, tidak seneng, akhir seneng yang gini. Otomotif bongkar pasang kotor. Akhirnya menerima bongkar, tidak menerima apa? Pasang. Wes. Tidak menerima bongkar, menerima bongkar, tidak menerima apa? Pasang. Jadi perlu yang namanya memilih ilmu ojo sampai nanti gelo neng guru. Gelo neng guru, tapi ya enak gelo neng arep ya enak ya. Gelo neng arep enak. Gelo ne wong numpak numpak do. Terus jarane ngen ngentut dheweke mang gelo Allah aku gelo manggon neng arep. Pengertian yang gurine pakku usir, sing dituti pakku usir. Enak nek gelom aku neng ngarep, gelom nek wong pelaku neng ngarep esa sapi. Kemudian disuruh suruduk. Nah, gelom aku makin neng ngarep. Ngerti ya manggon neng gurine sa sapi. Ora disuruduk tapi disem semplah. Kembali ke laptop. Fikhtiaril ilmi wal ustadi wa syariki wa syariki wa syariki konco wa syariki lan milih konco. Jadi awake dhewe sebagai seorang talib, seorang yang mencari ilmu entah dimanapun, entah kuwi nang kene MI, SMP, SMA, pondok pesantren, harus memilih memilih teman yang tepat. Memilih teman yang tepat. Jangan sampai memilih teman itu yang tidak tepat. Teman setidak-tidaknya sekurang-kurangnya bisa membantu dalam pembelajaran kita. Ojo anggere golek kanca siji biasae. Ha, kene aku tak kancanan karo kae krana duwite A. Sangune A. Aku tak kancanan karo kae krana HP ne A. Neng omah neng wifi. Ajur. Iya, akhire waya sekolah standby. Main HP krone enek wifi gratis. Lho kudune golek kanca ah, aku tak golek kanca kep pinter matematika tak kancarane. Aku ben iso melok belajar matematika. Nah, kae pinter apa jenenge pinter bahasa Jawa. Aku tak kekancan karo kae ben diwarai karo kae terkait kali bahasa Jawa bono coroko bono coroko doto sololo modo botomo podo joyonyo modo botomo podo joyonyo balik rong ya angel gitu bisa Jawa ke angel nge bojo Jawa ke angel ora podo karo bahasa bahasa Arab macam cili-cili lho. Nang Jawa burung tentu iso ngomong basa Jawa. Tapi nang Arab, cah cilik-cilik pinter-pinter Arab. Gampang bener, gampang tindak. Gampang Arab ya. Lah cah cilik-cilik nang Arab, pinter ngomong Arab. Tapi nek nang gene Jawa, senajan wong Jawa urung mesti pinter basa Jawa. Bahkan kita ke basa Jawa saiki ora roh. Ora roh. Jajal lagi. Ngalor basa kramane apa? Ngaler. Kulon basa kramane apa? Ngetan basa kramane apa? Ngiten. Ngidul basa kramane? Ngiten. Iya. Oh, Patin sering takok saiki basa Jawa. Basa Jawa ayo. Ternyata sudah banyak yang melupakan. Krono era globalisasi seperti ini, era modern basa Jawa ya.
akan sing dolan iki. Lagi. Nek jaman sak wonten bedhekan ya. Bumpuk ini bedhekan. Selain apa jenenge iku main jublak-jublak suwung ini kelender omamu di sudut budel makmu lelani lu sopo wani delik ake sirpong delik kokong sirpong delik kokong terus disinggah nih penebak di sing nebak di batang nek batang-batang gedean ayo gedean anak gajah jenenge opo apa? Hey, halo. Anak gajah jenenge apa? Ice cream. Anak gajah apa jenenge? Ice cream. Berarti kalau anak gajah jenenge betul. Anak gajah jenenge betul nek. Anak macan jenenge apa? Anak macan jenenge apa? Anak macan jenenge Bogor. Anak bebek jenenge apa? Mindi. Lah nek anake tok jenenge bingung anak bebek jenenge meri anak mentok jenenge mimpi ya bingung lah tapi anak sapi jenenge lelek sapi cilik jenenge anak sapi jenenge lelek sapi anak sapi cilik jenenge lho, pedet nopo? Hah? Nopo apa? Anak sapi jenenge lenek sapi cili jenenge sapi pun kontet sapi kontet sapi kok cili berarti sapi kontet dan anak kodok jenenge anak kodok jenenge percil nek kodok cili jenenge kodok kondat konco iku kudu dipilih sing tepat ojo sampe salah pilih teman di pesantren banyak sekali nggih etok gowo sarung gowo kopiah krono salah gaul salah konco akhirnya setiap eneng acara neng pikir dah gowo kaos sing neng tulisane cape pirang pi sampe tau ora ngerti dalan kuwi bener ndak kira-kira ta milih konco mungguwe kono yo bener. Tapi bener neh nek dheweke teng pondok golek kanca sing temenanan akhirnya bisa mendukung pembelajaran dia di pondok pesantren. Sekali-kali golek kanca sing sregep kitabku to kan kosong. Wacak nih tak maknanane. Aku untuk amalan ngimriti sik entuk telu. Nyajal semaan untuk telu penyemak nah aku untuk apalan jurumiah untuk separuh bed nyajal semaan ya wis bener bareng nah gulai koncok kisih ngono kuwi maten nah gulai koncok sing iso mendukung aku tulis aku enik mas aku warai ya nulis kemiringan 45 derajat seperti ini nek gawe rujuk seperti ini gawe kon marahi mboten dadi golek kanca seperti itu kuwatah kan ning pinggir dalan nek wayahe ning konser nang Purwodadi
neng di jenenge neng Toro, neng gene Nawangan, neng gene Nendi, enek segerumbul anak sing enek tuh baju kaosnya ireng, enek plate cilik-cilik gerang-gerang ngono. Ini konon ceritanya enek juga yang dari anak pon pondo dan apa sih pondo pun pondo telung tahun 4 tahun 5 tahun 6 tahun bu takok iya bu takok iya jawabannya ya sebut enek kasus mas biar cari jenengan dengan mas yo mondok yo yo tak oh tak takok aku jajal ditakoki. Aku dek ini pas mancing. Pas mancing tuh mas. Untuk kura-kura. Ngerti kura-kura? Kura-kura bahasa Jawa ini apa? Bulus, ya tau? Bulus. Bahasa Indonesia ini apa? Bahasa Indonesia ini apa? Kura-kura. Bahasa Jawa ini apa? Bulus. Aku untuk bulus mas. Neng kali, jadi aku pengen ku intok iwak lele sing gede ini sekilo, lah kok delalah intok bulus, duh, kayak tak simpen nang rumah kesan, nang tibo, kapan jadinya kita nih biar tau mondo ya, berapa tahun mas? Ah, kira-kira ya 6 tahun, 7 tahun sampai 10 tahun, cek aku tak tahu, ini kira-kira bulus ku tim maem, tim masak, halal kok haram. Biasane cekelane HP to. Buka Google, hukum bulus ngono to. Lah delalah HP-ne ilang. HP-ne ilang. Iya. Tase taruh mahal. Delalah HP-ne ilang. Lah santri saiki kan ubah Google, ubah Google. Nggih. Ubah Google. Lah delalah HP-ne ilang. Mau mikir. Saya tahu aja mikir dari mondok sangat tahu tak kok akhirnya jawabannya berikut kita ini halal kan halal kita ini saya tahu tak boleh ini dalil halal kita ini bunyinya gini loh al bulusu halalun wa toto'uhu haramun bulus ini halal tapi toto'e itu tempurung ini haram karena atas jawaban macam apa ya taruh sini nah nek boleh konco konco sing elek karena konco kuwi siji ada yang mengatakan konco kuwi enek sing ngarani nikmat ana sing ngarani musibah akeh ora kasus krana kegeret karo konco sing mamane ra ngerti perkarane akhire melok kegeret enek apa ora saiki contoh ya jam 11 bengi jenengan wayahe turu nang omah. Halo Mas Adit. Wayahe bengi nyapa, Mak? Wayahe bengi nyapa, Mak? Ya ta? Halo. Masih berlaku ya hukumnya Pak Din ya? Nek Pak Din mulang kok cerita dhewe, nek ditakoki karo Pak Din mesti ora orang buanger padahal ya jam setengah rolas wayahe turu gitu lantelala wah gayane melok ayo cah gua tontonan gugah cah sahur wong sahur ora cah sahur wong sahur wakhirnya melok Adit melok, Pendi melok, Nopal melok, Mas Malik melok, gelalah konco siji lo enek provokator. Usile tek ngamak ora golek tek utang. Nah, gelalah sampai perapatan ketemu tonggo non muslim.
ngerti non muslim dua kuku sing musil mau delalah go watu pintune dua tempat biar ya ta apa yang terjadi suara guguk menggemuk sing duwe kira-kira nesu ora nesu metu ya akhirnya digudang gua sepeda motor delalah sing kena bocah sing cuma melok melok awakmu mau ya boten niku mau sing ngantem sing ngantem kae lah kok melok akhirnya kena ya dah kena padahal bukan pelang dan niatnya bisa menggugat sehari dia apa wale apa tapi krono enak cah siji masing provokator nguantem gerbang omah yang kena gugu wakernya nomes gudak kecek lagi sih apa lah kok opomo lala cek tadi nong ini dulu ya saman jam rolas waya itu enak bocah siji pengen yang perut jadi yo motor kancani aku yo delalah mandek penunggu motor orang tersebut liter seret jupuk manuk burung sing larang regane jenenge burung apa murai batu delalah konangan digudak udah layu kecekel koncomu sapa padahal ngomong ngoncon itu bro bahaya enggak jelas bahaya boleh ngomong boh minum MTS boh SD boh nung SMA boh nung WD SMK boh nung SMK boh nung WD pondok pesantren nek boleh ngoncon sih betul nek nung alim taklim sini nanti ada ya robat kat tarbitat isma robat ya roniku kirona ya bina ini konco kang olo wilwin olo tidibak olo kang wireng kang dowo kang kang bahaya upase enak nengar lanjut bismillahirrahmanirrahim wasabati lan disiplin wasabati lan disiplin wasabati lan disiplin disiplin ya apa? Disiplin ini netepi ya, netepi terus disiplin apa netepi ya terserah wasabati lan netepi atau disiplin faslun suci faksul kita dimin ilmi yang dalam menggunakan ilmu kita dimin ilmi yang dalam menggunakan ilmu wa ahli yang ahli tidak dimil ilmi dalam mengenai ilmu wa ahli lan ahli ilmu. Pasal ini nanti akan menerangkan tentang bagaimana kita mengagungkan ilmu, menghargai ilmu, menghormati ilmu. Contoh kecil. Ini apa namanya? Halo. Ini namanya ki. Di dalam kitab ada tulisan tulisannya mengandung il ini berarti wasilah menuju il ini harus dihur gak oleh hawa edw pelaku gak oleh ini namanya tidak menghormati il lah kok nanti kelek sih pak nggak ada pesantren pelaku cekel gini nara gunung ini menghormatiin mungkin ada yang jalan anak sing alah ini namanya tidak menghormati dikembet plek cekel cek cekel gini nara gunung ini namanya menghormati
Kemudian wa ahlihi dan juga menghormati bidik ilmu. Maksudnya ahline ilmu, wong sing duwe ilmu awake dhewe kon hormat, hormati. Apa meneh gurune awake dhewe? Guru yang paling utama adalah halo. Yang paling utama adalah ingat yang perlu dihormati pertama kali adalah satu. Orang yang mengajarkan pertama kali kita huruf hijaiyah. Kalingan pura, siapa sing ngajari? Nah, itu awal kita mengenal huruf hijaiyah. Awal kita mengenal Allah. Dihormati. Ada. Kemudian guru-guru orang-orang yang mempunyai wawasan keilmuan yang banyak, kiai konok, dihormati. Dengan cara apa? Nek salaman kon yum ta, nek ngendikan, nek ora ditakok ya aja ta. Kemudian kita tidak boleh menghina orang yang mempunyai ilmu, tidak boleh mencaci maki orang yang mempunyai ilmu. Kita ora oleh rasani wong sing duwe ilmu. Karena apa? Di sini nanti ditegaskan, barang siapa pada waktu mencari ilmu menghormati, menghargai orang yang mempunyai ilmu, orang yang ngalim, insya Allah dia akan menjadi orang ngalim. Nek dheweke ora dadi wong ngalim, insya Allah anake sing dadi wong ngalim. Nek anake ora dadi wong ngalim, insya Allah putune dadi wong ngalim. Nek putune ora dadi wong ngalim, berarti canggah insya Allah dadi wong ngalim. Nek canggah ora dadi wong ngalim, insya Allah utek siwure dadi wong ngalim. Nek utek siwure ora dadi wong ngalim, insya Allah gentong siwure wong debok bosoke dadi wong ngalim. Krono iku wis hukum sebab akibat. Dipaham ya? Terus awake dhewe ndak boleh menghina dan sebagainya. Walaupun awake dhewe ra seneng, cukup diem saja. Cukup diem. Diem saja. Ya, awake dhewe ra seneng karo Pak Kyai kaya ngono. Rasah komen. Ditakoki no comment. Ojo melok-melok. Justru nek jenengan ngerti seorang kiai dihina, seorang kiai diece, jenengan tampil macam-macam dengan guru saya, macam-macam dengan ulama saya, macam-macam dengan alim ulama saya, walaupun gua kagak sholat, gua hajar lo, ngono. Lo hina guru gua, lo kayak orang Betawi ya, lo hina guru gua, lo hina ulama gua, walaupun gua kagak sholat, gua hajar lo. Orang Betawi seperti itu. Jadi jogo alamnya seperti itu. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon suci pasol. Wal muadu berarti. Mana mata ini? Paslon suci pasal fil jiddi ing dalem nemen-nemeni. Fil jiddi ing dalem nemen-nemeni wal muadzo batin lan melanggeri. Melanggeri. Wal muadzo batin lan melanggeri. Wal himmati lan sejo kang luhur. Sejo kang luhur ku cita-cita. Nah, jadi orang belajar itu harus mempunyai cita-cita. Harus mempunyai cita-cita besok seperti ini, itu salah satu sebagai penyemangat. Dari neng gene, dunia nyata,
awak dhewe tandange nek ora orang cita-cita tidak akan punya semangat. Lanjut. Paslon cuci fasol. Paslon cuci fasol di bidaya tersebut yang dalam nerangake ngawiti ngaji. Bibita sakti, bibita yati sakti yang dalam bibita yati sakti yang dalam nerangake miwiti ngaji. Miwiti ngaji wakot rihilan kira-kirane seret. Wakot rihilan kira-kirane seret jadi sabak. Batarti bihilan urut-urutane sabak. Urut-urutane sangka awake dhewe perlu ngerti ngaji nek pengen taklim kota alim ya min arbi a dina rebu nek arepe mondok nang dakat dina rebu mulai ngaji dina rebu tapi kalau ke Jawa memulai sesuatu kan nguli nyuwun ora Bismillahirrahmanirrahim. Paslon suci pasal ditawakul ing dalem nerangake tawakal. Paslon suci pasal ditawakul ing dalem nerangake tawakal. Paslon suci pasal diwakti taksyini ing dalem nerangake wektune ngasilake ilmu. Caranya gimana agar kita berhasil maksimal pada waktu belajar di situ akan nanti akan diterangkan. Di waktu tahsil yang dalam terangkai waktu nengasulake ilmu. Paslon suci pasal bisa fakoti yang dalam terangkai welas. Bisa fakoti yang dalam terangkai welas. Wanasehatilan pitutur bagus. Pitutur bagus. Paslon suwiji paswar istima dari ing dalam ngalap faidah. Ing dalam ngalap faidah. Paslon suwiji paswar pilwarohi indar nerangake wirohi ya apa? Anak saya minta wirohi. What the meaning is the wirohi? Apa? Wirohi itu menjauhi dosa kecil atau dosa besar atau kusut. Berarti dosa cilik rasa kecil apa mereka dosa besar? Itu namanya wirohi. Di dalam pesantren perlu seperti itu. Contoh kecil. Contoh kecil. Yang pondok ikannya siji. Sandale hilang. Pakai sandale kocok. Oleh orang. Itu menanggulangi. Untuk menanggulangi cara seperti itu ada. Jadi enek semacam sandal bareng-bareng wong rusak pondok pesantren bareng-bareng pertama kali itu sandal 10 kabeh. Ya 10 kabeh. Santrine enek 10.000 katakanlah. Wes enek 500 santrine. Semua santri harus membeli 10 pasang sandal. Kemudian dihibahkan semua ke pesantren. Santren, nongko nusoko sinten arpe kaji bu, bul baru, masalah bosok teratasi. Gak berangkat dewi-dewi, gue sandal dewi-dewi. Dulu sampai aku tak akali, berangkat gue sandal ban, ngerti sandal ban ngerti kita? Nah, neng Jawa Timur dah enak, gue sandal ban, orang enak sing arpe bosok. Orang ngono gue sandal sing, apa itu jenenge, sing sandal sarap kan enak dong. Sing ra kuat nek pakai iku kan sing naik pusing. Pakai iku sing merocok-merocok gitu. Seperti itu. Atasi. Tapi nek pokok sandale ilang, mulai yo nyeker.
Narangono, ya, narangono, ada si cita gue, di gue, pun enak menunggu, enak gado emen, menanggung. Ini trik cara agar awak dewi ngirit. Karena apa? Neng pesantren gitu mas ya, non saya upena, sampai lungo lo, lungo, orang gue sadar ya orang popo. Lu mau jenar nggak usah ada apa-apa. Ini pernah ya, saya pernah. Pernah aneh kalau jenenge Mamat kebu sana. Delalah pecah kamar gak enak sih ngelorot tipes. Enak sih ngelorot tipes ya. Di goreng gendeng, lupa motor. Motor si jit itu mbak cah telu, cah telu, cah telu. Sing siji nyetiri, sing siji sing loro, sing siji dampingi delalah orang go helm kabeh. Karo polisi disemprit. Berhenti. Berhenti takoki. Rek nggawa kopiah, kopiahe rada elek bisa sandale sengklen kabeh. Nggih, siji ku, siji sengklen ya, ora sisian ya. Nek sandale semua sisian ya. Sandal semua sisian, nek sengklen kan siji kuning, siji abang. Kadang jenenge delalah kanan kanan kabeh dipake. Dan delalah iki disemprotin. Mas, tolong bisa keluarkan surat-suratnya motor, Mas. Ndak punya, Pak. Lah gimana motore sapa? Motore pondok. Lah arep ndi? Arep rumah sakit. Sapa sing loro? Iki. Dan delalah iki sing loro sing libru ngono. Dua sandal siji ora enak. Oke. Siji tengen dipake sandal, sing iki ora pake sandal. Ya Allah, mesak nemen. Lah akhire wis kono berangkat-berangkat. Dang. Selak meninggo. Dan dikono kene. Itu pengalaman seperti itu. Jadi enjoy. Dulu wah enak mondok, enak. Saya itu nek wayah Minggu, wayah Jumat, wayah Jumat. Wayah Jumat kan dolan oleh malah Jumat kan. Jumat dolan sret. Ngerti kelopo nang ngarep gak Mas tau enek kelopo to ya. Kan tegan to. Dan enak tegan. Ngomong bayane. Apa jamu Pak iki tegane sinten nggih? Tegane kula. Lah pun to. Omong kula nyuwun setunggal angsal Pak padal yo sing dolan wong Pak. Nyuwune setu. Mo modus. Lah kira-kira dikai mau dikai siji. Tenan apa ora? Wong papa jalur siji. Lah nek sakit jenengan menek piambak, nuwun sewu kula mboten saged menek akhir sing menekne sing duwe. Sing duwe kan ambil. Kira-kira dipekne siji apa papat? Papat. Itu pengalaman seperti itu. Buyoknya gitu. Jadi guayane jaluk kabel tapi ora iso meh nenek padahal mungkin itu kan pecici cilan nggih mboten saged menek Pak jenengan penekne ya penekne jadi dadi nyiroi nek memang bukan hak kita jangan dipakai jangan di pernah kok di pondok pesantren kasus banyak sekali anak pencurian dan sebagainya ya memang posisi kepepet seperti itu dulu Pak Tin juga pernah punya pengalaman Pak Tin kan pernah poso itu loh buat jenenge sing tidak mau sekolah buat jenenge kerawat itu kerawat kayaknya poso setahun orang makan nasi makannya mie dan lalah itu kumis sak kerdus. Bisa kerdus, dijelin dong pawon, Pak Tin punya apa namanya, punya kotak yang pawon, eneng wajahnya cili, eneng apa jenengnya itu? Singgung masak apa jenengnya? Panci, eneng kompreng cili, belalah arpe buko, loh, ditilii kotak ewes bukaan, minei, ilang entek, les. Ya terus ki piye? Nah. Ada lagi. Masak tenan-tenan ya. Masak nggih. Sadurunge ngasar kan masak. Nggih.
Saat turunnya ngasar masak, ngasar Allah Akbar, Allah Akbar. Soal kabeh ngaji semua, wayahe arep buka, segone sak omprek-omprek. Nah, yo tahu. Yo mbak ngono yo pertama yo mangkel sih, tapi bar yo guyu. Kok lucu ngono lho Pak Jon. Dulu mangkel. Soale weteng lungguh wayahe arep buka ora eneng. Sebelum mangkel. Pernah sabar tenan wong pondok sedo tukaran jotos-jotosan. Tapi untungnya nanti kan sebelum lungguh ora enak. Wis kene melu mangan kene. Akhirnya untuk kanca-kancane karo dikai tawanan maaf sesuk masak genten kono genten tiba sing ilang tiba kono sing ilang akhirnya lan sikon mbuh ndak enak mau kene malah mangan kene krono sak pondok iku wong akeh banget dalam posisi keadaan yang berbeda-beda, enak sing kirimane cukup, enak sing rotok cukup, enak sing ora tak cukup, enak sing wis macam-macam. Jadi kualitasnya berbeda-beda. Di konwiroi pada waktu belajar. Nek awake dhewe ra wiroi diancam karo Gusti Allah, diancam. Man lam yatawarra fi anta'ali lanjut ada pola lipat tim daripada keliru. Nek wong golek ilmu ora liro mongko bakal dicoba telung perkara siji dicoba mati nom mati nom mulai mulai dia pondok pesantren santrine kira-kira lagi umur 40 innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bujune di PU. Gila lah. Tinggal tuul. Dicoba krono biyen pondok ora wiro, wiro i ora ngati. Ngati makane sing nang pondok ngati-ngati saes tu nang pondok ora main-main. Saes tu nang pondok ndak main. Nek awake dhewe niat bismillahirrahmanirrahim nang pondok lu kudu fokus nang pondok. Pondok saes tu, lho. Pondok iku istimewa. Istimewa. Lho, cah, halo. Halo, patin tak takok. Enek. Tombe jenengan lagi pondok. Wah, mondoke lagi boleh saka pondok kira-kira mondoke kira-kira 10 tahun, 15 tahun lah. Nggih. Ya. En dumadakan ujug-ujug. Enek cah cilik tanggamu dermimil ya Pak dermimil goro-goro berdolan saka pinggir kali ya ta kira-kira mbok gawa nang kene bidan apa nang kene cah pondok iki mau apa nang kene Pak Yai nyampur nang kene bidan. Padahal tentu cah pondok ini mau belajar tentang ngilangi per demi ngilang ini mau. Ya pora. Nek. Buaya nek. Wes mau pondok enek. Bocah ditolak wae karo pacare. Arep kok urung-urung dadi pacare ditolak wae. Lagi ngirimi surat WA di chat dihapus, diblokir, gulek nomornya neh, ganti nomor, di chat diblokir. Ini masalah. Ini piye iki ben ditompo iki, WA aku ben dibalesi. Kira-kira ora nang ngene Bu Bidan. Apa ngene cah mondok ki mau, apa nang ngene kiai, apa ngene tukang mbuh raginah padane, kira-kira nang ndi solusine? Ya. Pak Yai nek padahal belum tentu ya Pak Yai belajar seperti itu di pondok. Nek enek cah cilik nanas. Ngerti nanas? Iki lho, biasane bathok dicekel ngene iki to. Heeh. Nanas, ucuk-ucuk terus kene. Apa jenenge? Stek. Nggih. Untuk pertolongan pertama kali nggih. Krono
bidane entene nang pura dadi rumah sakit nang pura dadi kira-kira langsung bukun rumah sakit apa nggene Pak Yai. Nek kene santri. Wah ya nek Pak Yai nuwun sewu iki anake kula nanas iki nuwun berkah doa. Ya, alah ya sai-sai sane bismillahirrahmanirrahim. Ana diobek nek karo dibatek-batoke. Alhamdulillah ya, Mak. Dan itu wabe hawa edw di khusnul jualan rumah sana wabe i so halo enak delalah saya kira-kira delalah enak perkumpulan yasinan ge Pak Yai ini enak u mundur Mbah Mudi ini ono u mundur delalah kang santri ini lagi teko saka pon pondok melok yasin. Nah kira-kira sing kon ngimami Pak RT apa Kang Santri? Pak RW apa Kang Santri? Padahal wonge urung hafal ta? Urung hafal ya? Rono hafale sik iku mau apa jenenge jurumiyah al-kalamu waladul muraqabul mufitu bil wati. Kuwi tapi urung hafal akhire bingung. Merabuin Al-Fatihah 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 Berabar-bar Al-Fatihah gua dengan Alif Lamim ya untungnya kok ya tahlil orang enak kuliah Iwal Kafi ya gejor ya kok mau enak kuliah Iwal Kafi tak estu Kulau tu berambil falak, bangun syarri nafalak, bangun syarri nafasa tibir ukot, bangun syarri nafasa tibir ukot, bangun syarri nafasa tibir ukot. Lu, kurang barbar. Nah, ulangi lagi. Kulau tu berambil falak, bangun syarri nafalak, bangun syarri gosik di dalam bangun syarri nafasa tibir ukot, bangun syarri nafasa tibir ukot. Nah, terus. Nah, padahal ya sih terus. Kalau mau meneh dungane, dungane akhirnya yo. Wes mau Bismillahirrahmanirrahim. Di nek nah, memang nyantri yo nyantri tenan ngoten yo nggih apa meneh wayahe jenenge wayahe wayahe Ramadan ya wayahe Ramadan kau akan kelihatan lho koyo kau akan kelihatan nang pondok kene terus Al-Qur'an apa ora kunangan melok darus ain sinqaf diwaca a swa kafa ya ainso jelas nang pondok pelajarane piye ketok dari Al-Qur'an ora gene wah ketok nek enek bocah ya nggih enek bocah waya mun nang pondok ora gelem wani cedek darus berarti nang pondok ora tau dari Al-Qur'an wedi nek dikonda darus guayane oh cangkel darus aku darus ku nang omah wae. Ngono aku nang nganu nang masjid, nang masjid to. Heeh, nek nang speaker aku tidak diarani riya. Aku tidak diarani riya. Riya ya apa ta? Amin. Wes aku tak neng omah. Padahal ora wa, ora wa. Ada terang sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasul suci fasal bima ing dalem nerangake barang yurisu nggih
Yuri suka marisake apa? Ma? Yuri suka marisake apa? Ma al-hibdo ing apal. Wanisyana lan ing lali. Wanisyana lan ing lali. Lanjut niku, enek lanjutane niku. Yuri suluk hibdo wanisyan. Nek awake dhewe ning ning apa jenenge ning pondok ngapane kok angale pol belajar ahli pol berarti awake dhewe ora wira i masuk jalur niku wonten ora wira i ora gelem ninggal dosa cilik utawa dosa sing rada gedhe di sithik-sithik lanjut lanjut bismillahirrahmanirrahim pasal ning dalam suci pasal suci pasal fima ing dalam nerangake barang yang selibu kang nari Obama arizuko ing rizki arizuko ing rizki wamalan barang yang na'u kang nyegah Obama yang na'u kang nyegah Obama ing rizki jadi diwarai neng pondok ki sing sesuatu sing iso datang rezeki ipiye sing iso nolak rezeki ipiye nong pondok mesti belajar, mesti pelajari, dan yang mulai kok dilalah nanti rezeki ya kayak kesari Gusti ya, Gusti Allah. Wamanan barang yazidu kan bisa nambah ya wama, yazidu kan bisa nambah ya wama fil umri yang dalam umur. Wamanan barang yazidu kan nambah ya wama fil umri yang dalam umur. Wamanan barang yang usukan mudo opo ma ing umur. Wamalan barang yang usukan mudo opo ma ing umur. Wama taufiki lan ora ono utawi pitulung ingsun. Wama taufiki lan ora ono utawi pitulung ingsun iku illa billahi. Illa billahi iku illa billahi kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Alaihi maring Allah. Tawakkaltu pasrah sapa ingsun. Tawakkaltu pasrah sapa ingsun. Wa ilaihi lan maring Allah. Unibu bakal bali sapa ingsun. Unibu bakal bali sapa ingsun. Alhamdulillah rabbil alimun bi asrori khabirun bi hayati zamiun basirun bi nuruhi bismika tuhika ilama tolibi bijayika fa'amba'atu jaman nasa'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.